enten pengen nyuwun penjelasan niki menika soal ikhlas napa toh mbah artine ikhlas sing sejatosipun lho <laughs> <laughs> yo ape kuwi nduk wong enom kok gelem mikir bab ikhlas e ikhlas e kuwi gampang diucapke tapi angel dilakoni. kula rumina te mireng Nek ikhlas niku kados nglakoni sesuatu tanpa ngarep balesan. Niku leres, Mbah. Ya kuwi bener. Tapi ora mung kuwi wae. Ikhlas eh, kuwi ya kudu dilakoni sakatine. Apa wae sing kok lakoni, nek atimu isih kepengen dipuji, kepengen dibales, kuwi durung ikhlas eh, jemeninge. Mekaten nggih, Mbah. Nanging kulo taksih bingung. nek kula paring bantuan dhateng tiang, terus tiyang niku matur nuwun kula rumangsa seneng niku berarti dereng ikhlas <laughs> ora kudu ngono lho seneng diparingi matur nuwun kuwi wajar tapi nek atimu ngarep nek ora matur nuwun aku nesu nah kuwi sing ora ikhlas seneng dipuji kulumbra sing penting atimu ora ngoyak pujian. Oh, dados ikhlas niku luwih maring niatipun nggih, Mbah. Betul, Dok. Ikhlas kuwi perkara ati. Wong liya ora isok ngerti atimu. Monggo kowe lan Gusti Allah sing ngerti. Nek kowe mbantu wong terus ngomel, kuwi artine ora ikhlas. Kulon naten delok video Ustaz ngendikan nek ikhlas niku koyo nglakoni amal lan lali amal kuwi menawi tenan opo nggih Mbah. Iya, kuwi omongane wong-wong alim. Nek kowe wis ikhlas, kowe orang ngitung amalmu, ora kowe catet, ora kowe parengke, kowe mung nglakoni terus rampung, koyo angin liwat. Kula rumiyin meker nek sedekah kudu ngerti sappo sing nampa lan kudu ngerti duit kuwi digawe opo nanging menawi dibakir niku malah gawe kulora ikhlas Mba yeah, no. nek setekah kok kudu ngerti digunakake kanggo opok terus nesu nek gawe sing ora sak meine kuwi tontok atimu isih kepengin ngatur nek wis iklas, Sedekah rampung, urusan duwite dinggo opo, kuwi wis urusane sing nampa lan Gusti Allah. Tapi yo tetep kudu milih sing pantes ben ora mubazir. Mboten gampil nggih Mbah dados tiyang sing ikhlas tenan. Yo ora gampang, Duk. Simbah wae wis tuwa ngono, isih sinau. Kadang ngadiku isih ngrundel, isih kepengin dipuji, isih kepengin dianggep. Tapi nglakoni ikhlas kuwi kudu dilatih saben dina. Lajeng pripun caranipun latihan dados tiyang ikhlas, Mbah? Sing sepisanan kudu gelem ngoreksi ati dhewe. Nek nglakoni apa-apa takon, iki tak lakoni mergo aku pengen dihargai apa mergo pengen ngewangi. Sing kaping loro kudu pasrah. opo wae sing kok lakoni nek ora dibales ya wis nek dibales ala ya sabar sing terakhir kudu eling terus nek kabeh kuwi mung titipan duwitmu awakmu kuwasamu kuwi kabeh mung titipan dadi orang usah sombong nek wis iso ngewangi wong nek emot, kula kok krumangso isin gembah. asring kula nulung wong Tapi atiku nunggu komentar. Nek Aisah apik tenan. Kadang nek ora ana sing nyebut, kulo malah ngundah. Kuyalah min, Ora usah isin. Sing penting kuwi wis ngerti lan kepengin dandani. Wong ikhlas kuwi ora perlu diomongi wong, ora perlu dipamerke. Kaya banyu sumur, ora keton tapi iso ngelak. Kula nating lakon itu pindah sing mbok menawi rada ikhlas nangin mengkok kok ngrasane nyesel kuwi pripun Mbah Ya kuwi tandane nek ikhlasmu isih separuh-separuh tapi ojo mandek, sing penting terus dilatih malah nek kuwi sadar wis ora ikhlas iku wis langkah maju wong sing pancen ora sadar kuwi luwih mbahayani Lajeng Mbah Ikhlas niku wonten batas e no mboten. <laughs> Sing jenenge kelas kuwi yo tanpa batas, Nduk. Tapi aja dipol-pole. Misale kowe terus ngalah, terus disalah-salahke wong, terus kue meneng wae mergo pengen ikhlas, kuwi ya salah. Ikhlas kuwi bareng karo bijaksana. Kudu ngerti kapan menehi, kapan ngendani. Berarti Ikhlas niku ora tegese pasrah tanpa mikir ge. Benar, Dok. Ikhlas kuwi ora tegese kok pasrah tanpa arah. Ikhlas kuwi nganggo akal lan ati. Nglakoni perkara mergo ngerti kuwi bener, ora merga wedi, ora mergo mung manut. Kula matur nuwun sanget, Gimbah. Dinten menika kulo rumaos angsal pencerahan. <laughs> <laughs> Alhamdulillah, nek kuwi isa nampa. Nanging elingno, Duk, urip iki koyok sinau sepedaan. Nek kowe mung ngerti teorine nanging ora tau nyoba, ya ora bakal isa. Nglakoni ikhlas kuwi kudu dicoba saben dina. sak saksemampune. Ojo ngoyo, tapi ojo males. Res mbah, badi nyobi pelan-pelan. Saget saking resi iniat, saking ngurangi keluh kesah, lan nyambut damel tanpa ngarep arep reh. Nah, kuwi kui mulai soko sing cilik wae. Koyo nyapu, ngerewangi ibu masak, ngerewangi tonggo. Ora oh, usah nunggu dipuji, Pendok wong ikhlas kuwi nek pujian teko ditampik nganggo senyum nek celaan teko disongo nganggo sabar Matur nuwun sanget Mbah panjenengan panci simbah paling bijak sono Yo aku mung simbah tua sing seneng ngopi lan cerita Muga-muga awakmu iso luwe ikhlas ketimbang simbah Yah ning dapur sik simbah Kok kerasa luwe?